Oi! Ah! Oi! Ah! Oi! Ah! Dewa Sarani inggih kados pundi Ibu? Sri Kandi pancen ora kena digawe becik. Mula kang saka kuwi Dewa Sarani pun Ibu bakal mimba jemparing. Tamakna marang Sri Kandi. Waduh. Menawi mangke ngantos Sri Kandi pejah. Menapa mboten eman Kanjeng Ibu? Sri Kandi mati isih ana Sembadra. Mula dadak tidha-tidha ingkang duweni daya linuwih titis Bathari Widawati kuwi Wara Sembadra. Lamun jeneng kita bisa nggarwa Wara Sembadra, ing kono kowe bakal dadi Narendra Gung Binatara sinembah para ratu Dewa Sarani. Oh inggih. Menawi tetela mekaten kula namung estu padha dawuh paduka Kanjeng Ibu. Pun Ibu bakal mimba jemparing tamakna marang Sri Kandi sedika. Sri Kandi pancen wong wadon ora kena digawe becik. Kepeksa aku tega karo kowe. Lepasi jemaring tigas murdamu parep. Kowe kok jemparing yaene metu. Jemparing kok yak-yakan tekan kene iki ngopo? Kowe arep tumama karo iki, bosku iki. Yen pancen kowe arep tumama karo bosku ayo. Lho iki botohe sing ning kene. Iki botoh sing wani tetek ya kaya aku iki. Yen nganti kowe ora bali aja dikira aku ora ngerti. Kowe jemparing daden-daden yen kunang aku tak dadah urip-uripan. Sri Kandi pejah Ibu. Ayo bali wae. Wonten bali wae. Sri Kandi wis to ora usah mikir Sri Kandi golek liyane wae. Bali wae. Ayo bali, ayo bali.
mangke rumiyin lho. Lah kok mboten kados kala ngajeng Sri Kandi kedah pecah. Aku mau ning ngono ning bareng ngerti tenan ayo bali wae bali. Kowe kok wonten wis to ora ngerti dhewe kok yen ora ndang bali malah kewirangan dhewe ora walah salah. Dara Sri Kandi. Ana apa Kakang Semar? Pun sampeyan saniki ora perlu wigih aringa. Anggen paduka krida mbelani para Pandhawa. Aja mung mandheg tekan Sri. Yo munggah ten Suralaya. Manut bakal munggah dina iki, Pak. Nyat langening kalang nyewan